ya. Iwan mana? Lah apa-apa, tapi yang ora tak tamani ning bojomu tak kasih sana. Gelem aku ora nate apa-apa kok gerak ora masalah. Kene gak aku bener-bener aku yo aku. Sing nembang sing ngene aku. Bola-balik nek sarwetine diandike bojo. Ya, itu tunggale jarno kok bojone merono-merono. Monggo iki jangan apa delok ra nyampe. Siang malam tunggu panggilan. Panggilan kok nyanyi lagi jenenge Kinaryo Joko. Mula nek jeneng anake aja sasane. Aku tanggamu anake jenenge Sekli. Menurut kuwi apik. Sekli. Sebelane artine iki seneng kliwon kok ya. Oh, Sekli apa tuh? Lai wedok. Ora jenenge Michael. Lanang Michael iki tegese Mei kemis legi ayo wis pas aku. Iki jenenge asih sing Matupang. Jenenge bapakne Korea dari Indonesia, kula jenenge yen campuran Indonesia. Tes Mudi lagu song. Tes Mudi lagu song itu jenenge Korea iki. Ngerti maksudnya? Oke, aku kok malah bingung to. Ono tes Mudi lagu song bareng. Kuwi gabungan Indonesia karo Korea. Tegese apa? Tes Mudi lagu song. Tesmu gedhe lagu basa. Kesel ya leren. Ngopo? Apa? Tes mobil laku sok. Katesmu gedhi. Laku basa. Katesmu sapa Mas Ibu? Ate kan ayo. Katesmu kosong, katesmu gedhi. Laku basa. Tok siang jekisi. Apa? Kampung ning stasiun jejeki polisi. Wong iki ngerti ngono kuwi aku piye to? Rok Ndolwati. Rok
rondong aja. Jeruk kemandul disawati. Rondong batin ning nyuruk apa Jeruk cengkeh. Jeruk cengkeh jahe serik. Kowe mesti ngerti ku ceramu awak. Ayo karena aku biyen ki jare yo karo iki mek kepakat gosok bakul jamu kuwi kok. Biyen kan gek bakul jamu ki aku tak piye? Aku bapak-bapak ibu-ibu sing sikile buka ora ada poros derek poros dulur sing batu cendek ora iso. Bun, nek sampean pengen sehat kanggo kula rene iki ndak mriki menika wonten obat ingkang mujarab ingkang murah pun. Teng Jakarta menika 25.000 ten iki cukup 125.000 mangke. Kadasen korengan dudukan pakan suplean dengan tidak mriki kula obat iki Bali barang Bali. Sampai sing boyo pegel wetenge ndelak sikil ngetok-ketok rasane kok bali ada sampe perkunan-kunan terus iki sama rusak kan kuwi obat kula klotok-klotok metu sak helm. Sampai sing nggak jongkok ambruk kuwi obat kula langsung iso muntal sepur turu ayo sing tukang ngeten niroke jatahku kan. Ora kok nginjang-injen wae. Kuwi dhewe dhewe jamu ya. Tapi sak durunge iki kok iki bakal pecah belah. Wah, pecah belah mendreng sak komplite. Iya, sono. Weh, aku. Bapak-bapak ibu-ibu sing ngersake pecah belah mah kula kuwi tidak mriki menika wonten organ manci kadang madah blok enda dagang kek gawe kek masuk iki pasake. Kosok kasih teh hotel atau perkara katok utang salep dan perat. Sengit kok nganggo. Ora nganggo kecap ndoro crot ngono. Dicolok kecap iki lho. Apa? Dicolok kecap crot. Sampeyan sing panganan kadasen korengan gudigen patheken coplak dengan tidak iki kok obati nek ra mari bali barang bali kuwi. Sampeyan sing boyo pegeletene dapat iso ngetok-ngetok rasane obat nang jalan ketunan-tunan terus iso metu sak rentek kuwi obat ora klotok metu sak elek. Sampeyan sing jongkok kambruk ngombe obat ora iso muntal sepur. Wis tilokno jatahku kan. Oh, ruang nampa kan. Ora ngono kuwi. Ora ngono mau kok. Kowe mau coba piro? 10.000. Sapa? Saka wong niku kok Sing ngersake lagu Gubung Asmara mau goleki. Sapa? Ambo. Tak nganu tak sapa? Pak Oli. Pak Lemah. Udu. Melek. Udu. Iso. Ora cepro iki. Pak Gareng. Pak Gareng. Ngersake Gubung Asmara karo Podang Bening. Aku seneng sing lagune kae. Apa? Kucing kae. Tapi Kucing mesti ketuban nama banyak biasa rasa. Aku ingin terbang dari menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di balik api. Sabun ini tuh bisa sambung-sambung. Amatnya menghias aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Sini mesti kau amatnya menghias ini itu lagi kowe ora cetrok kowe jawab nyanyi blong-blong kok ora sambahan anak bayaran. Tidak ono gak lupa. Podang Bening. Unajat bapaknya ra? Yo kowe. Rasa. Lho sing sampeyan kok Alah sampeyan 10.000 kok njaluk bapa. ora sok ngono kuwi kok. Ngapa? Nadia